Iki kabeh sing dialami manusa pastine kersane Allah mau dadi dasaran ben sok ben dadi pondasi sing kuat nangge keputusan. Iki cara istilah Quran fa'tabiru ya ulil albab, kabeh sing wis liwat mau ben go bahan itibar. Tapi kita sering kecewa mbek sing kita alami saiki. Lha iku terus keliru, wis ra rido mbek qada qadar, akhire gak nganggep itu satu aset ilmiah. Kalau nak sampai menganggap aset ilmiah, hampir semua proses kemajuan itu didasari dari songko kegagalan. Ini wow, gara-gara Pak Harto wong duwe song kemusuk Bantul. Dene mikir nasib wong desa, mulai no abri masuk desa sampai on mergo dene di keluarga ning desa. Lah wong presiden terus awale wong kota nek wong sugih agak ora bayangno nek ning peta Indonesia ono balen ora tau bayangno. Mergo uripe ning Jakarta. Dolanan di Singapura. Jadi rata bayang nona yang peta Indonesia wono balen bareng. Wong cara tiang Yogyakarta ngoten, dolan tengen kula. Wong Yogyakarta itu kan melok ngrebut kemerdekaan. Jadi nak tanggal 17 Agustus ini udah tirakatan. Ya, hampir semua masyarakat Jogja nak 17 Agustus itu mengibarkan bendera nggih tasakuran. Mereka ikut ngusir Belanda. Bareng dolan tengen kula ora ana gendera. Iya, di sini tidak termasuk Indonesia Pak Bae. Karena ngibarno apa? Di sini nggak termasuk Indonesia. Ya mereka hanya termasuk Indonesia tuh. Zaman Londo wis mire ko Yogyakarta, mire ko Jakarta, Indonesia dinyatakan merdeka. Ya mereka hanya Londo anane ning kono tuh mung Londo lah ora jajah do blesek-blesek kene. Paling ning kota-kota nih. Jadi intinya itu jadi sejarah. Jadi Rasulullah digawe boten saged nulis kayak iso maca. Iku nggo dasaran ben somben Quran ora diarani karangane Muhammad. Nanti sing disebut wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabim wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtil. Niki sing perlu kula terangno kathah. Kok ilmu niki mun langka. Nomor loro, Nabi Muhammad digawe anake wong kere. Wis kere yatim. Ora anake raja. Lha iki dijarak ke pengiran ben dienggo dasaran. Kaya kadang camonde ana sing anake kiai, dadi kiai krana nasab. Lah sing ditakdir anake kiai nggo dasaran, nek dadi kiai kudu anake napa? Kiai. Nabi Muhammad niku anake tiyang biasa. Nasabe saya tapi anake tiyang biasa. Nggih boten raja. Niku tenan fakta. Ketika suatu saat wonten raja sing terpelajar, nah teng kitab-kitab jenenge Raja Heraklius. Ajar Heraklius itu seorang raja Romawi yang terpelajar. Jadi kabeh kados Waraka bin Nawfal. Ketika Heraklius dengar-dengar ada seorang yang mengaku nabi. Dene kronine Abi Sufyan. Heraklius itu penguasa teng Palestina, teng Gunung Zion, teng daerah Palestina saniki riyen Sam. Abu Sufyan de facto tese presiden Mekah. Konco akrab, lalu mulai dhisik ku antar presiden, antar ketua suku ya konco akrab. Takok Mbak Sufyan. Jadi aku takok, kabar-kabare ning daerah menawa ngaku nabi. Iya, jadi, iku malah cek ponakanku jadi Abi Sufyan. Walhasil, jadi aku takok, cirine piye? Takok Abu Sufyan. Tapi kok takok tenanan ono apa? Ngene, aku ngipi elek. Rumangsaku kerajaanku hancur gara-gara ana wong sunat. Nah, wong sing sunat itu bangsa Arab, wong bangsa aku ora sunat. Jadi ini udah, Abi Sufyan itu zaman itu dia dereng Islam. Jadi perlu dicatat zaman itu Abi Sufyan dereng apa? Islam. Nah terus takut. Lah wongnya piye? Tahu gorok, tahu bodoni ta ora? Cak iku. Mulai cilik ora tau bodoni. Ya cah lugu ora tau bodoni. Terus anake raja ta ora anake raja. Anake wong di nasabe apik ta ora? Nasabe apik tapi ora raja. Lha iku ternyata Heraklius niku semua jawaban itu jadi dasar ilmiah. Yaiku Heraklius akhirnya ngomong, "Laukul ta innahu ibnul maliki lakultu yatlubu mulka abi." Umpama Muhammad wa anake raja, ndekne nggih gerakan ngaku nabi tak anggap wong sing goleki kerajaane bapake sing ilang. Jadi umpama Muhammad wa anake raja, saiki gawe gerakan nak dianggap ngabadekno kerajaane bapak. Iku ora krana nabi nek iku. Rajulun yatlubu mulka apa? Abi. Orang yang ingin mengembalikan kerajaannya bapak. Artinya Allah gawe nabi ora liwat anak raja wis dijarak.
Mergo anak raja dituduh gawe gerakan utawa ngaku nabi mau goleki kerajaane bapake sing saiki ilang. Nah, iku bukti nak kabeh sing wis dadi iki kok mau dadi dasar. Rajulun yatlubu mulkan apa? Nabi. Terus aku takok tau goroh ta ora? Jawab ora tau. Mergo ora ana nabi sing zaman rung diangkat nabi lah goroh. Paham ya? Jadi ini jadi bahan perundangannya kula jenengan. Berarti yang kita alami dulu itu bukan masalah. Mergo sing kita alami jadi dasaran engkau soben aku jadi pemimpin. Ini mah kalau cah pondok sering telat wesel, sering ramangan, sering kelaparan. Kalau di konco ana sing pingsan gorong dino ngombe banyu. Mergo ning pondok saking radine duit. Mestine iku pangeran jarak. Ben ada di kiai ora pelang-pelang. Malah saiki lagi mabur sithik omongan mah. Kula sakniki cara ukuran kiai cilik termasuk sugih niku kula mboten ate warak nanti sakniki. Ya mboten krana rati dhuwit, nggih ngilingi mawon, ngilingi penderitaan bersama. Kula niku di mobil kepeksa, artinya nek ra di mobil kepikiran umat kula dadak ngeterno nyilai bar. Dadi mboten krana nuruti nafsu niku. Ya karena harus begitu, seorang pemimpin itu ngendikane pangeran laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum alaihi kowe ngatasé pemimpin mau te apa wae anittum kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin itu punya ciri siap menanggung beban umat. Nggih to, jenengan pikir dadi kiai ora lara piye, pondok bangun iku ya berat. Jaluk sumbangan ya isin, ora jaluk sumbangan gak dadi. Wes ngono sing diulang anake wong lho zaman pikir. Ora entuk bayaran. Ngono nak ra tenanan jadi salahno. Ngundang manakipan kowe ra teko disalahno, kiye diundang ra teko. Modal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal liwat pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot iki. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wis ngono cek kon bodoni, kon nyakseni nek wong apik lho gak lara. Kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai endo ora janjian nek ana wong mati kon nyakseni wong sakseni nang saiki wis. Padahal paling ngerusak pondok, ngerusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasa. Iku menjadi ngene mau ciri utama pemimpin alihi ma anitum kudu siap nampa beban. Ane wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni cerita, Gus, jenengan kiai anyaran kok pede, kula kiai susah. Lah kowe sapa? Nah, masyarakat kula kadang ra cocok mek kula, njen kira ulama. Maksudnya seperti itu. Nah, ke ulama pikiran cocok ra cocok, ya ora ono bare, manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah, ulama tenan ya mikir diridani pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Jadi ngaji murung khatam. Ora ono ning Quran niku radhiyan nas wa radu anhum ora ono. Sing ono ya radhiyallahu anhu wa radu an. Jadi kaitane ridane Allah sing penting. Mergo nek nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misale kados kula tek jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon masjid ra gelem. Tapi Islam tetap nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Lha mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni nyekso perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye? Ngaku roh dhewe wong wis nyolong pitikku, kok saiki kon nyekseni wong apik. Aku lah nek sing kanca wong dagang. Aku sing ora rasane tenan zaman mergawe dene dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Ya tapi regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane. Pokoke jare nak wong mati diseni wong 40 apik, wong 4 apik jare terus malaikat itu melok muni apik. Lah ngono gampang malaikat nek diakali. Lu buatan bener, cerita-cerita ngoten niku buatan bener. Iki sing jelas wong wis mati kok dielek ngono ae.
Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Lek mergo sak jahat-jahate wong nek mati ya berhenti kejahatan. Jadi ajane paling enak men kepensine sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah gak jahat lagi. Ini sih mesti bener gini ku. Berarti sausnya mati itu benar-benar jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lah lagi. Dan ini ku bener. Mereka wis mati berarti tidak akan jahat lagi. Ini sebatas itu. Jadi sama nak ngelapas mayat jahat ingat. Mohon nggih, mohon mati ya berarti berbuat jahat. Saya lah ya, berarti saya toh mati nih. Lah wong mriki semangat nggih, sausé mati malah saya keadaan. Mereka zaman urip ngrepoti nggih saya, maksudnya nek wis mati malah saya. Mergo gak ganggu wong akeh. Lha opo akal-akalan ngono? Mergo nek kon nyekseni apik dengan arti soleh wong iki keberatan to nggih wong kasuse kon kataan. Lha iku dadi kiai ku repote ngoten niku, barang ra sesuai tatanan kudu melok. Mana jenengan ngandel kula, dadi kiai nu luwara teng ati. Mboten krana wedi musa kados kula nu sering angger bengi istighfar. Kula nu paling berat hingga detik ini dadi kiai nu nak disalami template tiyang wong mati. Niku nak ditompo niku ngrasa dosa mbek yatim utawa ngrasa dosa mbek pangeran wong susah kok nyalami template gak ditompo kadang tiyangin tersiksa betul nak mboten kula tompo mergo kaya ngrasa kula sing imami sing kangilan cara Jawane Gus Bak napa gak kersa napa dhuwitku paling bingung itu kan sesuatu yang kita secara moral agama ya menolak takokno hadis sahih diwae itu tidak dibenarkan ngekei mangan pada waktu wong mati. Piye wae cara hadis, cara Quran wong wis mati duwike wae waris. Lah waris itu kadang yatim. Kadang apa? Yatim. Nah, sampean ora gelem melok ndongani adate ngoten. Lah repote keluarga sendiri merasa lebih terhormat nek kene gelem nampa dhuwit, gelem nampa kersa mangan. Dewa antarane hukume Allah ambek kenyataan keluargane lah iku misale ngeten sampean demi hukum ora gelem nampa salam template ora gelem mangan iku ora ngarep dimatur nuni malah dagem ngenyek asli sementara kowe gelem tersiksa ambek hukum Allah duwe mayit kok gelem hingga detik ini kalau syariati dan misalnya kalau disalami template 50.000 selawai habis seminggu atau 2 minggu mesti kalau ngengken santri takkan gitu walau tugas nonopo lah sarong atau tak ganti duit tapi itu kan tidak semuanya terkendali misalnya jaraknya jauh atau saat sudah tidak sempat nah dibalekno saat itu kan tersinggung memang secara syariat saya kalau istihadi ya suatu saat saya kembalikan gitu terutama tiang-tiang sing kurang lah yang umum-umum saja kecuali nak terkenal suge gede mau terima duit parkir nih misalnya tiang gak ada mobil 3 kayak saya kata kiai rak duit jatah parkir nih itu rak duit angop monton naon lah nek wong ra duwe dik 50.000 adol bakmin tak pinten lho. Lah cara wonge mergawe bakul kangkung nek kangkung pirang truk yo. Nggo bathi 50.000 ki, Mas. Jadi kiai kudu nganggo nurani. Sehingga nanti kita ini bisa membedakan antara kita dipaksa hukum adat ambek ternyata bener-bener kepengen nglakoni hukum Allah. Kita kadang kan ada kiai berdalih ini hukum adat ku seneng dindi nggih ngoten. Tapi duit doyan tenan juga enggak merasa tersiksa. Lah nek kiai tenan mesti tersiksa. Dan kemudian harus punya ijtihad untuk mengembalikan. Ini mau dibalekno tapi ora tersinggung. Ya dengan cara apa? Dan harus begitu. Kalau bolak-balik nggih ngoten. Gang seminggu kene kadang anake jak dolan dengan kula sangoni dan itu saya mengatakan itu wajib. Itu tadi untuk mengembalikan uang yang saat kematian diberikan. Ya kata tersungkan toh cara adat desa misalnya alumni ngene bapak nggih rata-rata sing diaturi ngimami kula. Wis ketok kula teko kangilan. Ketok ada tuh mesti perasaan mriku ngrasa salah tenan. Nek mboten nyangoni kula ngrasa salah tenan. Saya sebagai ulama ngrasa salah tenan, nomor ngrasa salah tenan wong kematian. Pemane ngerti anake cilik-cilik. Ya itu kan sakit ya. Kalau kita masih punya nurani, terus sakit diistihadi. Suatu saat kita kembalikan. Dan kita harus komitmen tidak saat semata ini buatan. Ini kalau gang seminggu 2 minggu dolan beri kembali. Kalau aturin nopo,
Paham ya? Ini masalah-masalah yang kita sudah lupa. Mereka wong NU paling lembek ngadepi hukum adat itu paling lembek. Orang no ijtihadi. Terus mangan pitung dino mangan terus. Enggak terakhir ya ini untuk salam tempel. Oke, ada hukum adat itu. Tapi sejauh mana kita punya kompensasi indawah? Misalnya kalau nonton tonggo-tonggo mati, kita anggap ya, nah aku mangan seminggu tak pirang kilo. Kapan-kapan tak tarik beras pirang kilo. Tidak harus jelas, tidak apa-apa. Berarti ya materialis, tidak urusan material, ini urusan nurani. Ini wong karuan, wong kesusahan. Kok kita yang ngadepi ayat-ayat yang ekstrim tentang innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunim napa laro. Wong sing mangan donyane cah yatim secara dolim iku mangan rokok. Lah iki tafsirune mboten dulman Gus, mboten nyolong, mboten bodoni. Tapi kan masalah saiki kowe sugih di mobil di dhuwit, mangan donyane yatim sing terima dipitik loro. Dulman iku ora kudu nyolong. Kowe di mobil di tabungan, mangan wae cah yatim sing pitike mau telu mbek wedhuse kurusi tok. Iku kira-kira mbok takokno wong dolim ta ora? Mangan donyane wong yatim. Dolim ora kudu nyolong. Ada nyolong karo dolim ora satu bekas-bekas. Paham ya? Nah, ini masalah-masalah sing jenengan kudu pinter-pinteran itibar, pinter-pinteran istihad. Nah, mboten ngene mau terjebak hukum adat, kowe ora lulus menurut hukmu. Wow, terjebak hukum adat. Mau di sini, saiki malah wis ora trimo adat. Ciri utama NU iku mangan pas mati. Ciri utama Muhammadiyah ora. Wis hukum ilang bubar. Kok asal usule hukum wis bubar dadi ciri. Orang pitung dinanan NU, orang ono berarti Muhammadiyah. Ya repot saiki malah. Akhir iki NU ora wani macam-macam ngrubah iku. Mergo dituduh Muhammadiyah. Saiki dadi identitas. Padahal zaman kita ngaji, cek kowe NU, cek Muhammadiyah anggere zaman ngaji tetep ngerti ngono iku ora adone. Mangan-mangan pas acara wong mati. Takono kitab diwae tetep ora adone. Wong sing ana hadise dhaif lah iku tetep ndongakno wong mati ku apik. Ora ana mangan ning wong mati apik ora ana. Hadis-hadis sing ana sing bila ora urusan ndongakno wong mati ku apik. Ora ana hadise ndonga lan gelem mangan ning wong mati. Orang hadis ngono ora ngarep. Saiki sing repot lah ngoten niku. Kita ngadepi kesalahan iku wis dadi identitas. Mau identitas yang NU tahlilan, identitas Muhammadiyah ora tahlil. Ini wis repot. Kados kunut ngoten niku. Zaman ki ngaji nganti matek. Bentek kiai pira wae tetep ngukumi kunut itu sunat. Tapi kiai ora wani ngambil resiko ninggal kunut. Mergo dituduh Muhammadiyah. Ya sunat liyane iso dikorting. Mergo ora ana tuduhan apa-apa, tapi nek ninggal kunut. Wani sampean dadi imam niki NU ninggal kunut sengaja. Padahal sunat liyane ditinggal oke-oke ae. Mergo kunut wis dadi identitas. Sing kunut berarti NU, ora kunut berarti napa? Muhammadiyah. Padahal kita sepakat tumak ninah iku wajib. Sak ndure tumak ninah sithik sunat. Plang-plang iki nek salat cuma cepet niku ninggal tumak ninah. Dal tumak ninah wajib. Utawa sak ndure tumak ninah sunat. Ninggal sunat tumak ninah biasa. Tapi nek ninggal kunut wani mboten. Mergo wis kadung dadi identitas. Nah, itu masalah-masalah hukum adat sing iso ndikte kita nganti membunuh asal usule ilmu. Mulane ketika Nabi termasuk fitnah iku nek wis ilmu dipateni mbek hukum-hukum sing ngene iku. Ilmu wis kalah. Wow, kata cerita-cerita tarikh kula tentang Kanjeng Nabi Muhammad, tentang wong-wong NU sing seneng klenik iku nyongkone Nabi tirakat ning guwa kaya dekne golek keris terus sendakep terus mbok maca apa. Mboten ngoten Nabi delok teng tarik-tarik mboten Nabi ku nyepi ning guwa Hira mergo mikir perilaku kaume sing pun menyimpang. Jadi mboten golek keris golek akeh terus meditasi ngisore wit gedhe niku mboten. Lha itu kan pun salah paham. Terus tenggene hadis sahih diterangno wa yatazawwadu lidzalik. Dan Nabi saat itu nggih sanggup nggawa bekal. Paham ya? Hati-hati sahih Nabi nggawa bekal mboten. Bontot Nabi. Mergo pancen tafakure Nabi nyepine dalam rangka tafakur. Piye kaumku kok saiki musyrik?
Wong Ka'bah sing sakral kok saiki didakoki berhala bro. Aku pentingnya mikir, mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki sering mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe wedok. Ini contoh ijtihad. Cawe wedok niku cara jenengan kerja angsal boten, Gus. Saya jawab ini juga tidak urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat, keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja. Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cawe wedok kerja. Ini kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti ras desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pegawai bank atau pegawai pabrik, tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kulo nate ditangkloti ngoten pisan. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat ya. Iya, nggih Gus boten sesuai syariat. Lah saiki cawe wedok wis gedhe romake kere ra kepengin nyat ora. Nggih boten sesuai lha ya ora sesuai. Anggap ae ku ditambal ambek urune wong tuane. Lah ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat. Sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan Saudi itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari hati itu. Nah, aku ngalim tahqiq itu jadi iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh. Nak rambe bojone, tapi nak ambek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning mulai gendo terminal, macam-macam hidung belang macam. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe itu akeh sing katokan cekak sing blotor, nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sama mbek cawe itu terus entek soleh lho suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho boten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu tidak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu nang fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling mantangan, tentu kita podo-podo cawe wedok kerja sarana ning pabrik, ojo PRT, ojo pembantu tangga, karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak, jamnya jelas, ya jam 8 sampai jam 4, dan saat itu suasananya orang banyak. Bang, jadi umpama pacaran dulu kan salah dewe ini sing menyangkut sing kaitannya mbek majikan. Nah pacaran kan salah dia mbak tuh, ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Loh, contoh paling gampang, kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi, jari ning kota suci, akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak masalah kan, karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi, yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi.